Pak RW, niki bapak iku tukaran. Ojo lali, jaluk stempel. Aku rene iki mau cuman kon njaluk stempel, Pak. Nek ngurus KTP carane piye ya? Bedol tekek tenan, pahit pisan. Lah kayak gembul lagi opo kayak? Kita serius men banget iki, meh tekon aku kok. Karena wis Loh, ki opo? Lho sing resiki manuk, Mas. Manuk kok diresiki to? Lah manuk wirung diresiki kok resiki manuk. Oh, wis kok. Ini bro, aku njaluk tolong. Piye? Nek ngurus KTP carane piye ya? Aku ki meh buka UMKM tapi bingung ra njuk KTP. Nek piye nek? Nang urus EKTP lewat sekretaris ngene ngono dijelaske piye-piyene. Oh, ngono to. Yo, Wis ngono tau jalure. yo to ning nggone sekretaris sampean lewat kono. Terus alure piye ning kono dijelaske. Oh, ya wis, kecil coba tarono ya. Siap. Bro, wis aku tak langsung ngene Pak Sekretaris ya. Lewat sekretaris ya. Yo, Tak pamit sih. Yo, ndang Ya. ngono. Ya wis ki manuk dan dresi karo manuk musan dresi kuwi. Manuk musandra. Manuk wis resik. Berarti tinggal ngopi. Lah, bedol tekek tenan kopiku malah dintekke ndi mau wonge. Musah ketok ngene iki wis njaluk kopi gratis bar lunga. Jan. Dol. Kopi sak gelas yo pertungan. Bro, pahit pisan. Hei, ameh Pak Sekretaris. Yo. Bocah ki sapa to kae? Kok riwari-riwi ngono iki? Ora cetha ngono. Bro gampang bro nggawe KTP. Cuman lewat ngarepe sekretaris, KTP jadi. Tapi piye dadine ya KTP ini ya cuman lewat tok iki. Pak, ngopo wira-wiri arep ning ndi? Ngeten lho Pak, ajeng ngurus EKTP kula Pak. Tapi kok sanjange wae cuman kan lewat ngarepe sekretaris, apa iso dadi ya KTP niki. Ya wis rene tak kandhani sing jenenge lewat sekretaris ki ora wira-wiri ngono kuwi koyo gosokan. Ya terus pripun Pak carane Pak? Cuman lewat tok niku mau iso dadi niki. Wis to, rene sik tak kandhani jago mau kene lho. Aduh, wis kesel Pak. Lewat riwari ping 4. Bingung. Tak jebuke surate ya, ku gaweke anu pengantare. Siap Pak, siap.
Tak datase ya. Surat pengantar mengurus EKTP. Nama Bapak siapa? Nama bapak saya almarhum Sukijo, Pak. Anas ngoten. Nama Bapak sinten? Lagi niku Pak, namanya bapak kula niku almarhum Sukijo. Wah, angel tenan karena mantap. Kan kok ora mudengi piye to? Kudu ganti pertanyaan iki. Nama saudara siapa? Saudara saya banyak, Pak. Ada 4, Jumadi, Jumain, Jumaji, Jamilah. Enggak muat das kok. Wong ngene kok yure. Wes ngene weh. Namine jenengan? Pak, namanya kula salah jenengan, namanya kula jenengan, Pak. Ora paving ya. Wong iki foto mudeng. Masuk aku. Seperti tadi ketanya. Wes ngene wae. Sampean kan duwe anak. Lah jenenge anake jenengan ki sapa? Duh, ya gadah to, Pak. Anak kula jenenge Alexander kok. Gitu. Wong ora tetong ini kok ya jenenge anake Alexander kok anak wedok. Lah, bapake Alexander ki sapa jenenge? Ya, niku Pak, namanya kula bedol. Ganteng to, Pak. Lah, kuwi lho maksudku tuakone yang blet kok benang ruwet. Ya, jenengan mboten tangket jenenge kula, Pak. Tangkete jenenge bapake kula, saudarane kula, ya kathah to, Pak. Kula ya bingung, Pak. Iki datane tak tulis sisik nang nggon surat pengantar. Nyoh, iki wis rampung. Terus kono maro Pak RT jaluk stempel. Ya pun, Pak. Matur suwun. Kula tak langsung njaluk stempel ini, Pak RT. Napa sing mriki kekeringan to, Pak? Pertamu rak sugati opo-opo, Pak. Sajane arep tak gawe iki. Tapi wis kadung budrek wae kowe ora sida tak gawe iki to. Wis kono mending ndang omahe Pak RT. Ojo lali jaluk stempel. Wis, jebul sing ruwet ora aku tok. Sekretaris ruwet, warga ruwet terus mbuh, RT. Lah, my Pak RT, ape omahe semi. Arun, Arun, Ate. Apa to, Cek? Apa ya? Enggak bro. Kamu enggak bro. Siapa? Kenapa toh? Kenapa? Saya buka lamang saya dulu. Oke. Sorry. Makanya tuh hati-hati. Enten keperluan apa tuh jane? Saya jaluk stempel, Pak. Mabet. Nggih, mabet. Engko. Sebenarnya jadi baleni nak bengok-bengok. Kamar tamu kudu sing apik. Ini Pak RT lho. Lah, Enten apa perluan apa niki? iki Pak, aku mau bar saka sekretaris. Nggih. Saka jaluk stempel jenengan. Oh, nyuwun stempel. Nggih. Apa? Yo gawe KTP, Pak, gawe buka UMKM aku. Oh, nggih, kula penduduk nggih. Nggih. Sudah, jangan pikirin. Motrok, kan? Pundi, kertasnya panjenengan. Wah, Surate, aku rene iki mau cuman kon jaluk stempel, Pak. jalur stempel ki ya jalur stempel. Tapi suratmu gue ini sih. Ya, di surate. Mriki niki njaluk stempel jenengan iki Om. Loh ya ampun. Ora iso Pak, njaluk stempel kok. Aja iki rumah sih. Aja. Aduh, Pak, apa, Pak? Pak, apa, Pak? Oke, aku telepon Pak RW, Oke. Saya tak telepon Pak RW.
Ono telepon iki, sapa iki? Nomor tidak dikenal. Halo. Sugeng dalu, sugeng siang nggih. Wonten apa nggih? Pak RW, niki bapak kula tukaran kali warga. Pripun niki Pak RW sakit mriki teng RT gangsal Pak. Oh alah, enten masalah napa niku nggih pun tak mriko. Sacepete, nggih nggih. Nggih. Ana apa meneh iki? Motor cicilan urung lunas yo masalah we. Wis tarono sik. Alhamdulillah sasiki keadaannya mandali. Besok iso tak nggo laporan nang arisan RW. Tidak ada kejadian. Ngopo kuwi rejekan? Ontran-ontran apa neh kuwi? Jabang bayi, jabang bayi, dong apa iki? Wes. Apa iki? Dong apa iki? Do ribut-ribut ngene iki. Stempel Pak. Jaluk stempel piye? Ki piye Pak RT? Kok iso kejadian seperti ini? Nyuwun stempel. Yo. Nyuwun stempel kangge ngetok surat. Oh. Lah malah stempel kulo dibeto, Pak. Ini kan stempel RT. Loh, kowe iki piye, Ndol? Kok iso kok ngono iki stempel RT ya sing nggo RT. Ya, Maksudmu piye? lah niku Pak, kula wau kan njaluk stempel Pak. Lah iki tak jaluk tuh Pak stempel itu Pak. Jaluk stempel nggo apa? Iki gawe KTP Pak, aku ajeng gawe UMKM. Ngene lho, Ndol. Dune, dirungokke tenanan, Ndol. Pak sekretaris mau biasane ngeki surat di stempel ning Pak RT, ora kowe njaluk stempel Pak RT. Wih, rungono. Ya Pak RT iki ya mbok jaluk ya ora entuk, Ndol. Wong kuwi stempel mau dienggo nyetempel surat pengantar saka Pak sekretaris. Mudeng ora? Lah niku Pak, kula mudeng tapi ora mudeng. Loh. Piye sih? Jepun Pak, kula berarti sing salah. Kula nyuwun ngapunten nggih Pak nggih. Iya. jenenge kula. Wis padha-padha saling memaafkan nek ngene iki. Nggih. Nggih, kula njaluk maaf nggih Pak RT nggih. Giling-giling aja dibelini nek. Nggih. Giling-giling ngomongin Pak Nofri ya. Nggih. Kula nyuwun maaf Pak RT nggih. Sedikit gawe masalah nggih pemain jenengan. Oh, sedikit dia masalah batung keriting kuwi. Wis saling memaafkan wis. Ngono. Ya, jabaline ya. Nggih. Ya. Jamane kula nyuwun ngapunten nggih Pak RT nggih. Salah nggih. Padha tak ngaporoni ya. Wong aku yo nyadar di warga. Dablek kok kowe iki. Kenapa iki? Jadi rame-rame iki. Nanti sing gone. Loh. Oh, ning kono. Iki Pak RW. Nggih. Pripun niki kok rame-rame enten apa niki? Dan iki ontran-ontran Pak RT kali warga ini. Oh, lah sajane masalahnya napa? Lho Pak RW. Nggih, Pak pripun? Bol niki badhe ngurus EKTP. Nggih. Ya mbake lewat Pak Sekretaris. Nggih, pun bener niku. Terus dikengken tenggone kula. Tengke mriki malah kayak nyuwun stempel. Nggih. Ya ki ambake ngertosi nyuwun stempel niku disuwun niki. Oh, alah Stempelnya Gusti. Nah, stempelnya disuwun. Lah kula niku pripun kok bingung. Lah kula niku ambake pripun niki? Oh, alah ngoten to. Ya sing ngeten nggih Mas Bendol. Niki nyuwun niku dalam arti mboten disuwun, tapi nyuwun dicap. Ngoten. Nggih Pak, nggih. Pun mudeng kula. Dipun Pak RW, kula nyuwun ngapunten Nggih. pun damel sedikit keributan teng kampung. Penyaputan nggih Pak nggih. Nggih. Sedikit keributan piye? Bathung kowe. Sana bocah padanane dablek. Padanane angel. Pun iki Mas Bendol. Pak RT, Pak Keamanan, Pak Nopri, jadosnya pun jelas ya sedaya, dados Nggih. ampun nganti wonten dendam di antara kita, sampun Nggih. clear nggih. Niki monggo Mas Bendol dilanjut pundi niki. Nah niki Pak, niki terus ini kan kurang tanda tangan cap RT, terus kula tembus Pak niki Pak. Bar niki teng kene kula teng RW, nyuwun cap teng RW. Nggih, siap Pak. Lah niki jenengan lajeng bareng kula sisan, kula lajeng wangsul niki. Oh nggih. Bener Pak. Sekalian mawon. Sareng sekalian mawon. Nggih, siap. Nggih. Nggih Pak matur suwun Pak RW. Nggih, nggih, nggih. Matur suwun. Wonten nggih, nggih. RT matur suwun. Nggih. Nggih. Cek balene. Nggih. Nggih.
Mas Bendol, nek sing sarang. Wis, iki jane sing mumet ki sapa ya? Aku, sekretaris RT apa Pak RW? Wis, penting untuk stempel aku jadi RT ya. Yes, jadi RT deh.